Tapi nek Pak Lasno jenenge nek rokok jere anu, Tingwe. Le nek Mbah Lasno kuwi Tingwe, tuku tiga nyang baun. Weluke padha karo pediang. Walah nek diwoke rokoke segala mau. Monggo dilanjut karo nggo melek-melekan sing icik melek nang kene. Monggo. Tak tunggoni. Wis loro, Mbak. Eh. Ora usah nganggo surya. Wengi-wengi. Oh, wengi. Wong wis jam piro ki kok. Nah. Aku yo melok udu lho, Mas Lasno. Nggih, kula bagi. Ora sah. Aku sesuk tak ngedos dhewe. Monggo. Omben. Nek tibuk anu bir senengane. Cik gandang Mas Lasno. Nggih, tasik nelek niki kok. Andang. Nelek kan nelek. Kok nganggo anu lho ya. Nganggo kuda nyuklang. Nggih, kudu nyuklang tupake sang banci iki to. Iya. Kuwi komplete ku nek ramboke. Ya lho rungokne. Kudu nyuklang tupakan sang banci. Sang banci. Oh, panci wis ganti saiki. Jan, mana kurang ajar. Ben gak sepi. Lah iya. Udarane Ini nyetel kaset. Nyetel kaset tuh yo penak lho ya. Kok gak ada suara blas ke nyetel kaset kok iki kok gak ada kok gremeng-gremeng blas. Kok nek nyetel kaset. Pak sakit diurake langan angklop. Mboten pane kok suwepi gak ana wong cuwit-cuwit ke apa nyetel kaset. Deloken Mas Lasno. Sakrono sak rene hitung mustakane karek pira. Sing ketok rempek iki karek nggon 6. Lah nggih kok nggon 6 sing rempek 6. Kan wis ana Lasno ndang meneng. Ben teko jam 12 lho. Ngeromongnya kan agak krasa sih. Kiko kutut panggungnya 2 jam. Kiko wis taro Lasno wis bar. Ya aja sik to. Lha masa wis taro Las? Lah wong ki setengah 12 kok. Lho akhire sampe omongnya kok gak krasa.